yang kuning iPhone sentimen saling beri tampil pertama kali
tak spesialke anak wedok sing suwe ora ketemu bentuk Iken Salindri sebabe apa mergo nuwun sewu yo ora usah dadak tutup-tutupan gengsi-gengsinan ego-egonan apa aku yo lagi bengi iki ing atase ditanggap karo piyayi ket sore mau urung petuk karo sing di omah nembe ning panggung iki mau aku lagi tepung lawan panjenengane Bapak Suhadi saha Ibu Apik Rosiani SPD. Dadi sadurunge ora tepung ora kenal tur dasare ketemu ya lagi penyerahan wayang iki mau pancen bener kok. Dadi awake dhewe bengi iki asline melu manajemen anak wedok Iken Salindri. Oh, ngono ya. Dadi ora sagada. Oh, tenan. Monggo Iken Salindri iki apa jenenge iki wis ngerti dhewe to, Nok? Jenenge wis ngebeki jagat. Oh, ngono. Karo dalan sapa-sapa wae tenang kabeh paribasane. Oh, heeh. Ya, kami nujuan panjenengane Pak Suhadi saha Ibu Atik. Kuwi pangapit menang anak wedok sing Iken Salindri. Oh, heeh. Pak Iken pokoknya kula nanggap jenengan dalange ajeng jenengan paringi sapa-sapa gelem. Oh, heeh. Lah kebetulan anak wedok kuwi nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono ya. Kekasan aku dibel karo ibune Iken. Oh, Pak Wiwin, heeh. Pak, apa saged tanggal 11 Juni wayangan wonten ing Laladan Babakan Kecamatan Mangkur Kabupaten Ngawi. Kuwi saged Mbak wis kosong. Oh, heeh. Pinten Pak? Dadi aku ki nyanyian regoe karo Pak karo Pak Suhadi lho. Oh, heeh. Ya karo mboke Iken kuwi. Oh, ya. Apa to, Pak? Mriku entene pinten? Oh, ya. Nyatane alhamdulillah no bengi iki iso kasembadan iso nglakon. Oh, ngono awake dhewe dereke anak wedok. Oh, monggo pomarep golek dalan sing nom-nom, sing cakrak-cakrak, sing ganteng-ganteng ya akeh. Apa kok golek dalan kok wis tuwek. Oh, ngono. Ya berkode ana hubungane bapak karo anak kuwi mau mergo Iken Salindri iki kan cilik biyen kan SD wis kulino sepanggung lawan awake dhewe. Lah iya matur gangguan. Anak wedok matur gangguan dengan Pak Suhadi. Ya. So Ibu Atik terus liyani. Oh, heeh. Asma Kitarya Japa Pak Suhadi. Heeh. Ngono ya yo. Heeh. Nadiato aku nembe saklebatan pinanggih ketemu lawan jare Pak Suhadi nitik saka jenenge wis terbukti lho. Oh, Suhadi, Sugih Sugiye ora dienggo dhewe ning Sugiye kanggo masyarakat terbukti pada malam hari ini gelar wayang kulit dalang anom desa Kangko dan Iken Salindri iso ngrawuhne warga masyarakat ana ing Babatan. Mula tepuk tangan buat Pak Suhadi sak keluarga. Kaya ngono ya ya. Suwi Sugiye ora dienggo dhewe, ora dienggo dhewe. Dienggo nyenengke lawan tangga teparo, dienggo nyenengke lawan para kabeh pendemen budaya. Dasare duwe gawe unduh manten telung bengi tontonan ra mandeg. Oh, heeh. Iki kae campur sari. Oh, heeh. Mau bengi ya campur sari, bengi iki minangka puncak acara wayangan. Oh, heeh. Selain gawe senenge wong iki utawa dana rasa, lan kabeh para kandha masyarakat juga berbagi rezeki. Oh, heeh. Nang mau ketemu karo panitia Pak Kangko saestu Pak iki kok sing dodol iku kuwatrat. Lah iki berarti menjadi Pak Suhadi juga menghidupkan UMKM. Nyatane sing dodol ya pirang-pirang tur rasane ya karo jeket kabeh. Oh.
Iya. Luar biasa sing dodo yo melu laris. Aku mumpung arang-arang sowane nggon Pangkur, daerah Pangkur no. Oh, heeh. Iki jare rahasia ning gandeng aku tresno karo wong kene. Iki tak tokne rahasiane. Apa? Karo wong dodol supaya dagangan cepet entek. Iki asline aku duwe ilmune. Nyatane aku dadi dalang ya alhamdulillah ora pakai iso leren. Oh, heeh. Ana ilmune nggo dodol apa wae supaya dagangane cepet entek, cepet laris. Ana posone utawa tirakate dipasoni pitung Senin, pitung Kamis ora entuk pedhot. Dodol apa wae bakare cepet entek dagangane. Heeh. Nalika ngeler dagangan apa wae kuwi gedung lemah ping 3 maca bismillahirrahmanirrahim ping 3 wekasane kuwi diwacane surat Al-Fatihah ping 3 wekasane maca mantra Jawa Semar dasar gareng eneng Petruk celuk-celuk sing dodol Sri Kandi sing mukoni Janaka ki anggere kulane 1000 nek kedol 500-an cepet iki sakire perkara rezeki ana sing ngatur, wis ana sing nata. Heeh. Ora beda penjane Pak Suhadi. Dulu juga pernah panjenengane iki rekoso no. Oh, pernah rekoso. Iya. Ya ora kleru tahun 2018 2019. Oh, ngono iya. Panjenengane yo pernah rekoso. Mula gandeng mulai tahun 2021 nganti sayaene diwene rezeki saka Gusti Allah. Sing turah-turah blawah sing kaya ngene iki ora pantes syukuran. Kangge sono nyenengke wong pirang-pirang dalapaka munduh temanten. Oh, heeh. Kowe kok ngerti panjenengane Pak Suhadi biyen yo tau rekoso. Ngerti. Aku mau sore jagongan karo Pak Marsis mantan lurah Babatan. Aku diceritani beliaunya iki pancen yo kiai sing tanggung jawab, kiai sing cokat cakut terbinas terampil. Ya ora kendho ning kenceng semangate. Wah, ngono ya. Wah, luar biasa ya, luar biasa kena nggih contoh. Biasa wayangan kaya ngene tak 200 juta no. Oh, ngono iya. Kulo gengi campur sari, gengi maneh ya campur sari. Ya. Dadi sugih sugih ora dienggo dhewe, ning sugih kanggo sono nyenengke wong pirang-pirang. Pedomane Pak Suhadi. Kuwi apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna tumrap bebrayan agung utawa piguna tumrap wong akeh. Oh, heeh. Pengasane tegese kuwi apa? Harapannya ditumpukan kepada Mas Rema Sefri Fatu Rosi. Oh, heeh. Iya. Heeh. Harapan kedepannya ini ditumpukan kepada Mas Rema minangka dadi putra dari Pak Suhadi sapa Ibu Atik terus liyani. Oh, heeh. Iya, heeh. Di siapa? Di dina iki minangka bukti bahwasannya panjenengane Pak Suhadi Sebuati tresna kawan putrane ditanggapi wayang kang sata ditanggapi campur sari sing tanpa leren paribasane. Wah, iya. Suhadi iki tegese kuwi. Heeh. Nek Atik iki tegese apa? Atik iki bojone Mas Suhadi. Aki apa, teki apa, iki apa, kaki apa. Aku tegese agamane dicekel karo panjenengane Bu Atik. Nyatane menjadi seorang ibu rumah tangga yang hebat. Putra sing dinikahake iki wis dadi putra sing soleh lan dadi putra sing dadi. Oh, insyaallah bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kuwi. Heeh. Terus T tegese apa? T taat aturane agama, taat marang aturane Pak Suhadi selaku dadi kepala rumah tangga. Oh, heeh. Iki tegese insyaallah bakal barokah bisa slamet dunyane, slamet akhirate. Amin ya rabbal alamin. Sing gale dhewe K kuwi tegese apa? Kudu komplit. K kuwi tegese keluarga yang diutamakan. Bagaimanapun juga panjenengane yo ngasta dadi pegawai nyatane SPD ning keluarga yang diutamakan gula wentah marang putrane Mas Rema Sefri Fatu Rosi kang sato lumadi lawan panjenengane Pak Suhadi nyatane dadi sugih brewu kaya ngene iki. Oh, ngono. Suhadi tegese kuwi apik iki tegese kuwi. Heeh. Aku dhek ning Boyolali yo ngono. Jenenge sing anggap tak ora dhekne wong apik. Dalam tegas angel lho iki. Saking senenge sing di omah jenenge tak jletrake tak tegeske.
Ribuan ini nggak panggung nyawer aku 2 juta kuwi ning Boyolali ning kene mbok. Ono ya. Sampe dawane perkara dhuwit aja kuwatir. Wali bahasane duwite Pak Suhadine wae nomor serine sing duwite pirang-pirang. Heeh, upil apa nanggap Niken Salindri? Upil apa nanggap duit Jolaras Indonesia? Ya. Ngono ya. Heeh, kula didongake. Teman-teman sekalian, ya Mas Rima, Sefri, Faturozi, ya. Saya wis jauh lawan Mbak Yulia, Rizka, Dwi Atmawati, putra saka penjane, Bapak Dr. Andes Sumarji, soibu daerah Hajah Sri Supraptini, ya, sing gawe ana Jalan Lurah Suro Darmo nomor 27 Nganjuk, Jawa Timur, ya. Lalu Mbak Ingreh babakan keluarga ini moga-moga pikantuk wahyune jodoh wiwit saiki nganti sak lami-laminipun Allahumma belok ya belok besok dalu lan donga marang korban Gusti Kang Wonoso moga-moga begrayane menjadi Mas Rima kalian Mbak Yulia ya itu berkait Gusti Allah Subhanahu wa taala dadi temanten yang sakinah mawaddah warahmah maslahah hidine kata akhirah bisa menciptakan baiti janati rumahku adalah surgaku kan bisa dadi asrana enggal pinaringan golek kencana kan bisa tata jamo wujude putra kakung sing saleh putra putri sing solehah bekasane bisa mikul dhuwur lan jero lan asmane wong tuwa kan sarta simbah kakung lan mbah putri ya figura wong ramusa bangsa kelawan agama Allahumma amin amin ya rabbal alamin hasbuna Allah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal
Kanten saha dari Bawa Suhadi saha Ibu Ati sak brayat wis diaturake nanti mung arek seneng-seneng. Oh ngono.